দিননেই পাশে বাক্যান ভূষণ সূত্র মানিক Dito sinabi ng gandingan ulunar bukulwaran ng gondong kinupit langan ng budaya lubur merita dio tepo palupi marsudi teteping darmeng reh kautaman ulakan ng gondol inarik ututin boso dengan guna kumusuroso iyan inaraso ya karaos ulat jari rohang roso mandi kurking diri roso rumongsong rumangsani lir jalmo ngilukoco Jarwe, musrin aku cain cari tu, oleh pecibus gemelar. Jurning pagelaran, jekus jati nak meriksani pagelaran ringgit purwo. Suryo condro darum yang kartiko, pinuruk bogo terating kawoso. Sari ratri hangi teri pawono, purwo tekeng tu sino gilir kemandi. Teman dati petang aning dino, sasi,
Warsi Windu Kang Sarto Abad Tetukulan Tangkar itu mangkar kaya siram bin kaya Jawa Pating Kermbya Dadyo padang ing kutu-kutu walang atuku Burun wonom yang burun tuyo dadyo beranaan tanpa wicalon Padang terapang asun hari sanggi pangrawi Ing ngasa merbahani jagat Munggung jagat witan duk mungup-mungup Munggung harane wikrabang merengangah Lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggi pangarko Katun sama belak kenan kiri ngabang ismu jenar Kabar bawah nun hari sanggi pang basonto Tanam tuwa katun ijo Uroyo-royo hamangku gunung Ingin biru moyo-moyo Kujuing gunung kini melawan gendanu kasir yang Prabahan Jono Lenggat, lenggut Nganti kaya gunung Maku domigo Tanpa tawis dangusra angin kaulo dasi Dini luar sanggup poyo pugo Ngarap tegal sawai Anglur seluruh tanah peduti Sinambi sesendonan Sesindenan Mikul garu lukuni Hanggiring rojo kayane Sawane ono pirembagan Somorowangi Sangi warga saya tangguh seinggil Katon senari jagat pos katon melok Dulu ingin kebelah papat lor kidul witan kulon Senari jagat kang sama rebut biodo Rebut tejo Rebut kekuung Parantiri datan ono nyemadani Kekuing projo Enggar boruji Banyak tu projo ingin dimati sangking puluh puluh beban jalan Singa sapan tu yo benawi tinampi ombak samudra berang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting cokrowolo. Wane-wane cakri ing wisik. Samane kineping jurang corong, kinepung gua serum. Kinario susuing bak silawit miang sarang burung. Wontrugi pasisir antar sasono jembar kebeganing pasir gumlari garis pinggir. Panem tuhang ngerembuyung, royo-royo karang kitri. Ruwe-ruwe roning lopo prato dupi misubur. Pasiten mawur. Sadengati nandur tangkar tu mangkar kawuryan dadi Gunung-gunung kebanjangan hangarang sang langit Linggak-linggok lampeng tu ing mijil saking sendang-sendang Wening dirtane Ilini pinoro poro peneliti nampi waduk bendung-bendung Kinario hangilini sawah Miang pategalan ing noro kismo Wekel panglaing tetanen bebasan Tan ono bumisa cengkang kang selo Sadehati nanduran Tanan tuwa kang murakabi tanjo badari sri agelar Ing basa binan Yayah Rukmi Sari Kang Pinangku Pertiwi Batuk hal ini nunggu pulau wijo ngang rembuyung ke godongani Hambiat woi Nganti kaya manglung-manglung ngawit bitani Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung Sadehatan kuciwo, cinawi tukulan kang mawe Kesara sanding diri Ingon ingro jokoy bidewin sang-sang remboko Lamun jangan gelari mangonan Lamun wanci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi. Datan ana carane kandang nganggo kinancing palang. Lebet tepi saking tindak durjana cuti. Samya sayek seko kapti. Akarya luhuring nusa, bangsa tuwi negari ing garpa ruci. Wanaga ngimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumrah. Sadya dadi regoro gane lingkungan, langkung-langkung lamuta tinaliti. Jalma samya sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujud mapan jati ing jejiban ing pinuji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging mirasake negari garba dinagasa lagi nganjik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karto, Toto Turaharjo Dasar negara gede obori padang jagati Dhuwur kukuse, turto ado, kuncarane Turto kasus sering monco projo Lah, sinten to wau Ingas to wisarane ngadil kula jengkar buruji Menikoto warnane Ingkeng jejuluk sang Noto Prabu Setyo Winoto Noto narindul gunung ngagunotan ngendak gunaning jalmo luhur datan kulung kelandep lan kasoling sesami Yento dinunggu wilang jajahan Luhuring keprabun Sadal mangke tanpa pedoti Pinunggal kangkawi carito Risa dosa ketono keparang Mios tinggi Binaturut tolong gak dampar Kang pinali pitingan cono pinatik Sesutnya warno Lelemek babut Permadani Sinebalan sari Sari kongas gendoto wijo Lidap jebat kasturi
Dinarap sanggaring Prabyada manggung tanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabun. Banyak dalang sawunggaling kacuwas dipanggo kang samurukma. Ginebutan laring manyura kanan kiring kongas gantening sang nata pindha prayangan blabar dumugiing pangoraan. Tembene kawun astara sipat kamanungsane cemes panjal sanggiwang Bathara Indra angin jawantah binayang bayang sanggaring Hapsara Hapsari. Ing jawi andher blabar sanggaring para wadyabala, para nayaka, para punggawa, miwah para kawula mbekambir mlebar yayah samudra datan potepi. Miwah datan kantun sanggaring para anung-anung tungguling praja ing garba ruji. Ingkang sampun kemareng nyerpepeh pindha soto matarangan suku janggut teken dodo. Mabukuh susilastawa. Menika to warnane Atmaja Nata kekasih nenggih Raden Setyakusuma beranyak pasemone receh pangandikane Angudanasih pengawak menjangan ketawang mengeraken sang lenjo mantri mangka pasaning praja pepating garba ruji nenggih Rekyana Pati Setya Sarma ing wingking handur mlebar sanggaing para neka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datang Kosla Parandine tidem jinem permanemadaning pasemakan negaring garba ruji. Tanon ingkang sami nyabawa kaprebawan wingit mimbaning sang nata. Hamung swaraning pratungga nyangrengin miwah pangliki ing waranggana akarsa asri madaning pasiwakan. Nalika semanten nyarengi swaraning bendi munya mangungkung kabiyarsa sangganing para nayaka miwah sangya Purunggawa kacina blesan utarsa medhar pangandikan mila sigra ngangsek ngenyong ngabiyantara bima ngajab datan dunut dungkap anampi sabdaning sang nata dadya kumawuni jeneng pangandika sang nata Prabu Setyawinata ingkang dereng kababaring lisan kapurpori sang murbeng rat om
Sira pati ingsun piji mangarsama ana ing ngarsan ingsun pati. Kawula nuwun diwisemban kula. Pangayoman kula wonten ing Madyapada prating delahan wanter sabda paduka amijidati ngabdi kepatihan. Kebareng hamba barono ingkang sejati dhateng patih pun setya sarma. Wonten wigatos menapa dene wanter pangandika paduka amiji dhateng pisowanipun ing abdi kepatihan. Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setya Winata. Patih wonten timbalan. Paran gonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing garba ruci. Mula diyaki matur marang panjenengan ingsun samendhang aja ngantun ing karempit Patih Setya Sarma. Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe nguji wani. Para kawula sami sayek seko kapiyakare luhuring nusa bangsa tuwi negari garba ruji. Medhaipun para prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka. Kateming marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna aulodhi diwaji semban kula aladala. Patih Setya Sarma karya bombong tiasing sun ora liwat pakaryan ing utama tindakna selawase lan prayogakna nggone ro ngadhem ngarsane ingsun aulodhi diwaji. Namung dherelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumong kemeng pangabdiripun ingkang abdi kepatihan kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing garba ruci. Iya pating sun tampa akarya bombong tiasing sun ora liwat pangestu ing sun tampanana lan mratakna mring sagung para nayaka punggawa kang padha gantung sibo dina samengko aja nganti neng padha saur manuk jeneng ingsun diambabarake wigatining pasewakan aulodhi diwaji. Sesembahan kula menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun. Anak lanang anuhane ndita bocah mursid isa mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti Setya Kusuma paran Padharjo ngendhem ngadhep ngarsaning Purnama ngger atmajaning ingsun. Kawula nuwun Kanjeng Rama tansah pinaringan kawidhatan niring sambi kala sawanipun ingkang putra manggya widodane sekala durga mendhak kala sirna sawan kula manggya Raharja namung kemareng ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ping pabektiipun ingkang putra kunjuk sandhapa padha paduka Kanjeng Rama Prabu sesembahan kula Rama Prabu pangayoman kula wonten ing Madyapada prapting delan sinuwun Prabu ing garba ruci. Ingsun tampa karya bombong tiasing pun Rama. Ora liwat pangestuning pun Rama tampanana. Lupun dienggo jimat. Paring maestu paduka Kanjeng Rama amawahana kabagyaning gesang kula, amawahana kasantosaning lair batos kula. Atmajaning sun Setya Kusuma ya. Ya mung aja ndadekake kagiyat kang dadi atinira kulub. Wektu dina samengko pun Rama ngawe sanggyaning para nayaka nglumpukake sanggyaning para punggawa sartaning jeneng porat majaku Setya Kusuma. Wektu dina iki jeneng ingsun ora bakal ngrembug babakan kaprajan negara ing garba ruci sarta ora dia ngrembug marang kaharjaning para punggawa lan nayaka. Ana bab ingkang wigati ing bakal ingsun babarake jroning pasewakan mula ngger aja nganti ana rasa jiga pekewa walang ati jroning peng atinira tumuli majuwa nggonira ngadhep ana ngarsaning sun ilangna jiga kelawan pekewa pun Rama bakal mbabarake wigati ning pasewakan. Rama semban kula jimat pangayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan estunipun guragapan raos sing manahipun ingkang putra pun Setya Kusuma dene paduka Kanjeng Rama dinten sak mengke keparengane bali dhateng sowanipun ingkang putra miwah sangganing para punggawa nayaka ing garba ruci. Ning kegumana musik salebeting manipun ingkang putra kejawi
Namung ing galo kula tampi timbalanipun paduka Kanjeng Rama ing mekaten Rama. Setya Kusuma. Iya wonten timbalan Rama. Setya Sarma wonten dawuh sinuwun. Jroning datulaya iki pun Rama ngrembug babakan negara ing garba ruji. Sartaning kula warga apa dene punggawa nayaka babar pisan murah. Nanging sejatine pun Rama bakal nyuntak marang gegembolaning penggalihku. Nyuntak marang rasaku. Jejere wong tuwa. Kaya pun Rama Setyawinata ing garba ruci iki teka uripe wong tuwa diuntang-antingake marang kahanane anak. Ingkang pun Rama sebut kahanane anak ora kok perkara atmajaku, ya ku Istya Kusuma babar pisan ora. Nanging tingkah lakune Mbak Yumu ya kuwi Setyawati. Ora jeneng mung kaling atase wong wadon. Mongko putra nata akeh para kenya, akeh para wanita ingkang sabarakane ingkang padha dadi rowange Mbak Yumu Setyawati wekasan ilang tabeting putra nata. Tumuli patekane tan prabida kaya dene kawula ingkang dadi rowange Mbak Yumu ketitik apa memper ing atase wis ana meh sapta ari kelungguhan dina samengko iki Mbak Yumu ilang saka ing taman negara ing garpa ruji mongko ora ana baban ing kemengondo ingkang semende banon kang tinumbuk kuwatir rasaning pun Rama yen to nganti mongko solah slagane atmajaku iki mbebangeri marang asmaning wong tuwa njejemberi nyipratirah letuh marang wong atuwamu Setyawinata. Setya Kusuma, wonten timbalane ngadhawuh. Dina kang kepungkur sira atmajaku wong bagus ndak utus ngupaya menyang endi dununge. Ya kuwi Mbak Yumu Setyawati ingkang ninggal-ninggal taman negara ing garpa ruji. Apa ana kabar? Apa ana pawarta? Samengko menyang endi dununge Mbak Yumu saksuwening sabto ari iki ora mapan ning taman negara ing garpa ruji. Ih, Nona Met pasang Kalimantan bi. Tinebene ing lho dene demawaing tawang towang. Nun sewu Rama. Sampun mboten kirang-kirang anggen kula nyebar para wadya bala telik sandi. Tumunten ingkang putra piyambak ingkang muruki dhateng sedaya rencang-rencangipun Kakang Mbok Ayu Setyawati wadine engga dinten sak mangke menika dereng wonten katrangan ingkang gumathok wonten pun dilenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati. Malah sak mangke sampun mboten kirang anggen kula ngupaya dhateng lenggahipun Kakang Mbok Ayu paribasan minggah gunung medun jurang paribasan sak mangke dereng wonten katrangan ingkang gumathok wonten pun di papan lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati. Tumunten wonten tandha-tandha ingkang boten prayogi tumrap ingkang putra pun Setya Kusuma Rama Prabu Gusti. Tandha-tandha sing ora prayoga piye? Ketinganipun Kakang Mbok Ayu Setyawati menika kula nuwun sewu. Mboten kok kanthi kasengaja nilar dhateng taman negaring garpa ruci menika babar pisan mboten. Namung kuwatos sing manah kula. Mbok menawi wonten setunggiling nalendra utawi satriya ingkang tumindak culika tumunten nyidra dhateng lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati binoyong saking taman dipun beto wonten pundi kula mboten saged ngaturaken. Menika pangintenipun ingkang putra pun Setya Kusuma jalaran sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngupaya dhateng Kakang Mbok Ayu Setyawati bebasan tepung gelang kekalangan negaring garpa ruci miwah sak jawining rangkah ewadene sedaya para kawula miwah para nayaka lan punggawa mboten mangertos wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati Rama Prabu. Menapa sampun laturaken ingkang sekawit bilih tindakipun Kakang Mbok Setyawati menika mboten krana kasengaja nilar dhateng taman nanging mbok menawi wonten satunggiling nalendra utawi satriya ingkang nyidra dhateng lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati wekasan binoyong saking taman negaring garpa ruci Kanjeng Rama jagat masa niku bathara wayah turun jagat ila dalah
bareng sirat majaku munjuk atur yen to ilange Mbak Yu mesti wadi ora kok saka karepe dhewe mergo kapilut marang kanca-kanca sabarakane wekasan ninggal marang kaputren negara ing Garbaruji kuwi kabeh mau ora bakal klakon tumuli ana atur yen lat majaku cinidra dening sewijining nalindra apa dene satriya ingkang kapilut sarta kayungyun marang kasulistyaning Mbak Yu Mustiyawati ketemu ngakal sarta klebu ing nalar ewoning para satriya cacahing para nalindra ingkang ora sithik padha kapiluyu sarta gandrung-gandrung kelawan kasulistyaning Mbak Yu Mustiyawati ya mung durung ana atur saka Mbak Yumo ingkang nalika semana manjuk atur kelawan Kang Rama sapa ta ingkang bakal dadi calon garwane Mbak Yu Mustiyawati ewadene durung nganti matur kelawan pun Rama lah kok wis cinidra dening sawijining nalindra utawa satriya wah jan romangsaku donyane iki kok saya suwe saya aneh-aneh to Setya Kusuma umumé wong nyolong kuwi ora ya nyolong bondo dunya utawa raja kaya. Lah sok saiki kok dadi kewaneneng para nalindra kok malah ngungkuli karo sak pepadane nyolong kok wanita. Nyun mangapunten Kanjeng Rama, nyatanipun mbok menawi namung mekaten lampan ing kedah linampan dening Kakang Mbok Ayustiyawati. Lah ya niki ya ora mokal. Wong sing jeneng Mbak Yumo kuwi kenya, dasare wong wadon ayu tur isih prawan. Selagine sing randha wae doyan. Mula ora jeneng mokal. Yen ana atur menyang tono suwijining nalindra satra ing padha nyidra kelawan Mbak Yumo mau ana benere, eneng benere. Mergo kandhaku ingkang sekawit mau aja kok sing isih kenya nadyan sing wis duwe momongan wae isih ana sing gelem inggih ibarate kaya angge-angge orang-orang nuwun sewu Rama kok kertos angge-angge orang-orang ratu sing akeh srawunge kaya pun Rama inggih mula apa wae aku ngerti mekaten kancuramu ya mung kuciwaning penggaling pun Rama upama ta nalindra iki mau matur kanthi becik kelawan pun Rama ana ing negara Garbaruji jaragan tumrap pitunganing wong tuwa kaya pun Rama kuwi nggone milih calon tetimbangane Mbak Yumo mau ora ukuran kaya ngapa ta wujudaning nalindra mau sarta sepira ta derajat pangkate lan sepira kae bondo dunyane kuwi dudu petungane wong bakan nambut silaning akrama mergo upama nalindra mau ingkang nyidra kalawan Mbak Yumo mau mbuh sapa sabab seprene durung dingerteni sapa ta nyidra kalawan Mbak Yumo Mustiyawati gelem sarta duwe niat nembung kanthi becik yen to pancen Mbak Yu Mustiyawati kuwi mau saguh nampa mesti wae ora bakal nganggo hitungan kaya sing tak kandhakake tak daopake mergo patokane wong nambusane akrama kuwi mung seneng inggih tegese upama wong keplok mono tangan loro ora ana umume yen to keplok kok tangan siji mesti ora bakal muni ih kasinggihan mekaten mula gegarane wong nambut seneng karo Rama kuwi wing seneng yen pancen ratu mau wis seneng karo Mbak Yumo wis padha senenge mesti bakal tak daupake ing ngangka loro kenceng. Kenceng menika menapanipun? Ingkang kenceng kuwi tekate. Tekad sebaya mukti sebaya mati yen abot padha pikul yen enteng padha dicangking. Kuwi tekate wong nambut silaning akrama. Mergo wong rabi kuwi ora mung kepenak nggone padha nglakoni pawiyahan utawa pawiyatan duk nalika ditemokake dening wong tuwane nanging
laku ingkang sak banjure ingkang kabeh mau pranyata abot yen to sinandhang inggih. Nah yen to wis kenceng atine, kenceng tekate, nadyan kaya ngapa wujudane lan kaya ngapa rasane besok sawise nglakoni salah pirabi mesti bakal dirasakake wong loro bejo cilaka bungah susah kabeh mau mesti pake ing antaraning temanten lanang lan temanten wadon ku yen to wis kenceng TKT iya mekaten Kanjeng Rama nanging aja nganti nyolong lah yen nyolong iki mau mesti wae rak malah kriwikan dadi grojokan guyon dadi tangisan tegese upama ta mengko calon temanten lanang kuwi matur apik-apik lawan pun Rama wong nyatane wis tumindak ala nyolong lawan anakku mesti wae ana petungan-petungan ingkang tinemune ganjil ing wekasan dadi tetimbang aku nggonku bakal nampa mantu lawan alindur ingkang wani nyolong kalawan Mbak Yu mau mekaten Kanjeng Rama angka loro upama Mbak Yu Mustiyawati kuwi dicolong Nalindra tumuli gelem dirabi dening Nalindra mau tegese Mbak Yu mau ninggal kelawan wong tuwa ora taren karo wong tuwa ora nyuwun pangestu karo wong tuwa wong nambut lan ing akrama wong rabi kuwi nek tanpa pangestune wong tuwa kanugrahan bakal ditutup lawange kanugrahan bakal ditutup wong mau ora entuk pangestu saka wong tuwa monggo sing jeneng wong tuwa ki tangan tengene sing gawe jagat inggih sak unine mesti dadi yen nganti ana uniku sing ora prayoga mengko bakal ngembet marang uripe Mbak Yu Mustiyawati kasinggihan mekaten mula wektu dina iki aja dikangelan sira ndak utus ngupaya ngupadya menyang endi dununge Mbak Yu Mustiyawati bebasan aja pati-pati sira Atmajaka Setyakusuma bali marang kedhatoning garba ruci yen durung entuk katrangan sarta durung entuk bukti-bukti ingkang gumathok menyang endi lenggahe Mbak Yu Mustiyawati dening kang sak banjure upama ta sira ora kewagang sarta ora sembodo ngrebut lawan Mbak Yu mau bali marang negaring garba ruci ndak keparengake golek Pintasraya golek Pintasraya malah kanugrahan ingkang bakal ndak dawahake marang sapa wae wonge ingkang bisa mbalekake Mbak Yu mau ora ujar ora kaul yen pancen bisa mboyong Mbak Yu mau bali marang negaring garba ruci kanthi wutuh ora ana apa-apa ingkang dumadi lawan Mbak Yu Mustiyawati yen lanang bakal tak jodhokake yen wadon bakal tak dadekke sedulure Mbak Yu Mustiyawati Setyakusuma dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wonten kepareng handuwa dhateng dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu sirmu piye iya namung estu padha dhateng dawuh paduka sinuwun Prabu Setyawinata ing garba ruci ngandiya kelawan Patih Setyasarma kandhinen para wajrit sak utuwe sarta sak cukupe derek marang tindayat majaku Setyakusuma ngupaya kelawan Mbak Yu Mustiyawati aja pati-pati bali ning negara garba ruci entuku ora bareng mboyong kelawan Mbak Yu Mustiyawati non ngestaken dawuh kliyantuna kula medal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik midhalaken sanggening para wadit bolor sawetawis jejaki wonten negari garba ruci ingkang sawetawis kepareng nderekaken lampahipun ingkang putrapun Setyakusuma surat hati-hati duga-duga digawa ndak barang puja sesanti muga-muga rahayu nirbaya nirwikara durga mendhak kala sena saklaku jantra manakku lanang Setyakusuma ate wonten timbalaning ngadhawi sinuwun ndak sawang budhal Atmajaka Setyakusuma saya adoh nganti ora katon saka paningaling panjenenganing sun tumuli ana rasa melang-melang ana ing penggaliku kaya ninggal jejabang ana tepining balumbak para paduka Gusti kula ingkang sinuwun ketepno para wadya bala sawetara ingkang separo tunggu praja jaga marang panjenenganing sun dening ingkang separo nderekake kelawan jengkari bendarane ya kuwi Atmajaka Setyakusuma nono nestaken dawuh
Dalan dinten sak mangke kula madal pasilan yen tambahi pengestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik babar pisan. Budhal no kang padha sebo jenenge Sun Kundur ngedaton kawula nok-nok yen pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Patih Setya Sarma. Arantak-arantak lampahing para wadyabala. Saking negari garpa ruji tinindian Patih Setyawara. Nampi dawuh timbalanipun nata ing garpa ruji Prabu Setyawinata. Angulari wonten pundi legaipun Sang Dyah Ayu Setyawati. Ingkang cinidra dening sawijining nalindra kocap. Datan minuwus ingkang nedheng lumampah gantos ingkang kocapa. Papan cerak ginawi adoh. Papan adoh ginawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng. Angkate gumlaring negari ing swala bumi wonten sawenaing nalindra yaksa ingkang jejuluk Prabu Kuramba Yaksa kapernah kadang tarunane Sang Prabu Tambak Yudha ing nalika semanten seda dening Raden Setyaki mila ingkang lenggah dampar kadang tarunane Sang Prabu Tambak Yudha ingkang jejuluk Sang Prabu Kuramba Yaksa awarni diusak perboto siwi sinebo sangganing para wadyabala datan kantun ingkang putra nggih Raden Gajaksa katingal gedhang krang sila tumpang kendangan dengkul sanata Prabu Kuramba Yaksa lamun katinon saking Mandrawa eling-eling wujuding yaksa polae nganti kaya dirada medhat saking wantilan Nalindra yaksa kura rupa risedeng om Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku anak anungan indita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa Gajaksa ih wonten timbalan ing adawuh Kanjeng Rama Patik wonten timbalan jinuwun tatanan para wadyabala ingang bodang gantung sebo titi kelungguan samengko jeneng ingsun diandang umarang suaning atmajaku yoku wika jakso ulo not non
menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesemban kula sinuwun Prabu Kuramba Yaksa Gajaksa wonten timbalan sing jeneng anak ingkang bangun miturut karo wong tuwa kuwi bakal ngunggahke derajate wong tuwa. Sing jeneng anak ingkang tansah ngerti kelawan wong tuwa nenggone tata krama lan unggah ungguh kuwi tegese bocah ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Pengajabku kekudanganku lawan sira kulub Gajaksa muga bisa dadi bocah ingkang bisa mikul dhuwur kelawan mendem jero karo wong tuamu aku. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Rama Prabu yen pancen wis kaya mengkono kang dadi aturmu. Moro gage saiki aku tak takon karo kowe gage wangsulana pitakoning wong Rama ingkang kanthi pertitis lan lahir batin. Aja mbok tambahi, aja mbok longi. Paduka Kanjeng Rama badhe dangu menapa Gajaksa wonten dawuh. Tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Rerasananing para kawula sak negaring swala bumi kabeh padha ngandhakake yen to atmajaku Raden Gajaksa tumindak ingkang singlar saka kasatriyan lan kautaman. Apa pancen bener kaya mengkono Rama Prabu? Menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe nerak pacak nerajang pawaripun Kanjeng Rama bagus. Yen pancen kowe iso matur kaya mengkono saiki mura gage tak takoni. Wong wadon sing mapan ana ing Taman Kaputren negara ing Suwala Bumi kae sapa? Ini. Ayo kowe ngaku. Wong wadon sing mapan ana ing Kaputren negara ing Suwala Bumi. Nganti dijaga dening prajurit ingkang tumbuk kemit bibet bersasat ora ana ingkang bisa marujul saka sela-selaning garu. Kae wong wadon saka ngendi kowe prasaja karo aku? Ih, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadono. Menika putri saking negaring Garbaruji wondene wewangi Dewi Setyawati. Putri saka negara ing Garbaruji kasinggihan mekaten. Wewangi Dewi Setyawati nok-nok mekaten Kanjeng Rama. Bisane tekan Kaputren negara ing Suwala Bumi wong wadon mau anake Ratu Garbaruji. Kok nganti bisa manjing jroning Kaputren kuwi dasare kepiye lan carane kepiye? Inggih Kanjeng Rama, ayo kowe prasaja karo wong tuamu. Wale-wale menapa? Kadereng. Raosipun ingkang putra anggen kula kepi-kepi kepareng sarta kepengin nyedhi dhateng sekaring kedhaton Garbaruji. Monggo saking panginten kula menawi kula nglamar kaliyan nalindring Garbaruji Prabu Setya Winata. Tanwandi kula badhe dipun duwa pengelamar kula tegesipun dipun tolak dening Sinten Prabu Setya Winata. Ingkang mekaten kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama menawi ingkang putra nindakaken sewiji-wiji ingkang singlar dhateng kautaman Dewi Setyawati menika kula cidra tumulun kula papanaken wonten ing Taman Kaputren negaring Suwala Bumi. Mbok colong inggih Kanjeng Rama. Wah lacara. Wah. Hehe, Gajaksa wonten dawuh wangira babar pisan.
ngerti perkara antara ring Suwala Bumi lan Garba Ruji. Kowe mletike geni memungsuhan antaraning panjenengan ingsun lawan Alindring Garba Ruji Prabu Setya Winata. Lumrahe bocah yen duwe pepinginan kowe matura karo wong tuwa, mengko tak rembuke sing kanthi apik-apik lan becik. Aja nganti kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok dinemune kowe nerak pacak nrajang wewaler. Kowe nyolong karo Dewi Setyawati, kowe ngurupke geni memungsuhan. Wah, adalah. Apa sing mbok lakoni iki mengko ora urung bakal dadi runtik penggaling Prabu Serta Winata. Yen to nganti sinuwun Setya Winata ngerti yen to ingkang nyidra Dewi Setyawati kuwi Gajaksa anake Prabu Kurambayaksa. Ora urung mesti bakal negara Suwala Bumi diluruk batang sayuta. Ngembane kaya linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rembon. Negaraku bakal blasah korban kaya babatan pancing mergo saka pokalmu Gajaksa. Sewu-sewu kalebatanipun ingkang putra tadah wadono Kanjeng Rama. Mula pestripun paduka Kanjeng Rama mboten ngemuti dhateng sakiting manah kula. Kula menika putra paduka. Kula menika atmajanipun Alindra ing Suwala Bumi, Alindra Prabu Kurambayaksa ingkang putra menika namung putra tunggal ingkang pinjang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Prabu Kurambayaksa. Mongko nyatanipun kula menika sampun dewasa. Limrah menawi kula menika remen kalian setunggiling wanita. Monggo ingkang gumana musik wonten manahipun ingkang putra pun Gajaksa tan wonten sanes kejawi namung putri Garba Ruji Dewi Setyawati. Menawi kula tembung kanthi sae, tartemtu sinuwun Prabu Setya Winata mboten badhe marengaken atmajanipun winengku dening setunggiling priya saking tlatah sabrang kados kula menika. Mila tumuli kula ngagengaken tekad anggen kula nyidra dhateng Dewi Setyawati Rama. Menawi saking panginten paduka ingkang putra pun Gajaksa menika kapenggalih lepat, pidana menapa ing badhe kula lampahi? Kula mboten badhe selak. Kula badhe nampi kanthi ikhlas sing manah kula. Nah menapa inggih paduka menika ngawrataken kawontenan antawisipun Suwala Bumi lan Garba Ruji menawi jengandika mboten ngawrataken ingkang putra. Mula inggih paduka menika badhe ngowel ngorbanaken pinten-pinten wadyabala nanging paduka ngikhlasaken dhateng ingkang putra pun Gajaksa. Menawi kula mboten kelampan dhaup kalian pun Dewi Setyawati Rama, kula aturi midhangetaken sumpahipun ingkang putra badhe kula enthengaken pejah kula wonten ing Madyapada menawi mboten kelampan kula menika dhaup kalian pun Yayi Dewi Setyawati Kanjeng Rama. Buta Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Ong Sora Maruta Pawana Bana Margana Bojleng-bojleng iblis lanat padha cek-cekan. Ladalah yo. Ya senadyan sak temene aku ora matuk, ora gatuk, tumuli ora condong lawan apa kang mbok tindakake. Nanging kowe kuwi anakku Gajaksa, kowe anakku. Ujaring para pinter padha nyebutake yen kowe kepengin netani kamurkaning sewijining priya bedangen bojone. Yen dibedang bojone ora nesu lelaranen anake kuwi bakal netangi marang kamurkaning sewijining priya. Kula wektu dina iki gandheng kowe anakku
apa yang mbok tindake mbok tak anggap luput nang yen pancen wis kaya ngono sing dadi niatmu. Pun Rama bakal nindake suwiji-wiji aja nganti dadi dardahan tenaning garba ruci lan swala bumi. Kepareng patuku Kanjeng Rama badhe wonten dawuh. Sawana Prabu Setyawinata ing garba ruci matura. Matura sing apik lan sing becik. Yen to anakku Jajaksa wis nyidra lawan Dewi Setyawati, yen ana mulung penggaling Prabu Setyawinata, nyuwun palilah yen to putrane bakal winengku garwa dening Atmajaku Raden Gajaksa. Dewadene pancen Prabu Setyawinata wis ora kersa dijak rembugan sing apik-apik lan sing becik ndhaopake anakku lan putrane. Mongso borong tak paringi palilah purba wasesa prastawa dawuh paduka nyuwun pamit. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mati nonton ngestaken dawuh sing pun perjineman kula cumadung dawuh wonten menapa dene patung ngawi sangganing para wadyabala saking garing swala bumi. Gusti Pati kula cumadung dawuh. Gusti Pati cumadung dawuh. Gusti Pati kula cumadung dawuh. Gusti Pati wonten menapa kok nglempakaken para wadyabala? Para wadyabala kabeh ora tak wiji mboko siji. Tokok wonten dawuh. Ana lelakon sing dumadi ning negara ing swala bumi. Lelakon apa? Sing ditindakake dening pepundenmu, sesembahmu Raden Gajaksa, putra Kurambayaksa ing swala bumi. Wonten apa kok malah kula boten mireng?
Monggo kabeh para wadya bala kabeh para kawula wis padha ngandhakake. Lah nggih ning kula dereng ngertos. Toga wonten dawuh. Putra Prabu Kurambayaksa Raden Gajaksa nyidra wanita dipapanake ning taman negaring Suwala Bumi. Lho. Nyolong wong wedok? Ya. Lho. Raden Kurambayaksa nyolong wong wedok. Usum. Apa? Usum. Kaya kowe iki ra nglakoni kok. Antil ora. Munggon aku gelem biya warakake. Wah. Kowe iki menus-menuse menungsa. Wangkemmu mbok sing apik ora. Raden Gajaksa nyidra sawijining putri, putri saking pundi Gusti Patih? Putri saka negara Garbaruji. Anake Prabu Setya Winata. Ngandel ora padha ta. Nek bojomu ora anake Setya Martana. Cangkem mulung ora. Kuwi maratuaku tenane lah. Iya. Kata. Nek nek kono nyolong anake Prabu Setya Winata. Pun dibeta utawa diboyong teng negari Suwala Bumi wis sekawit dadi dukane sinuwun Prabu Kurambayaksa nanging bareng Raden Gajaksa ngrepa marang ingkang Rama Prabu Kurambayaksa wekasan lilih penggalihe laku didhawuhi konanjihke kok nanjihke pripun. Aku kon rembugan apik-apik karo Prabu Setya Winata supaya aja nganti murka sarta duka wekasan dadi perang antara ning garba ruji lan Suwala Bumi. Aku kon matur yen to pancen sengaja Raden Gajaksa nyidra Dewi Setyawati lan niate ora bakal ditibake ana ing Padhasuri tegese ora ditibake ana ing juranging kasangsaran. Nanging bakal dimuktekake utawa ditibake ana ing kasur babut. Ola terus. Mula aku ngetapake para wadya bala iki supaya budhal marang garba ruji. Aku go pinaringan Purbawasesa. Yen pancen Prabu Setya Winata ora nampa marang niat becikku iki, aku diparingi Purbawasesa mbo piye mengko dadine. Lan dikeparengake mbawa wadya bala kok wajan. Nuwun sewu Raden Gajaksa niku kok ya kurang gawean. Wong negara Suwala Bumi niku wong wadon pirang-pirang. Lah kok trimo milih nyolong wong wadon saking negari garba ruci. Jangan salah. Wong wadon Suwala Bumi iki kabeh wis di wis tilase Prabu Kurambayaksa. Apa iya? Omong iya. Mula anake ra gelem. Nampa tilasane bapane ra gelem. Iya. Lah iya mula trimo nyolong wong wedok saka njaba. Lah iya. Iso lho suwe-suwe terjadi. Sisane sing ndere penerus dipek sing nyaron. Kok nek takon-takonan kowe iki anake sapa? Aku anake Santosa. Loh. Ayo padha nglidike kok. Ha iya. Ha iya. Ning nek niat kaya ngono kuwi janjane ya ora apik. Wis ora usah ngandani. Kowe iki ngilu karo lelakonmu dhewe. Wong kowe iki ya ngongso. Ha kowe iki bakul kuwaci barang ya tok ya. Mbok ora ditokke. Sumuke. Aku anggere neng bilung kuwi rembugane dadi bosah baseh ora karo karwan. Weh nek mboten nonton kula ditakokake. Wong kula niku arep mung kaya ngene rada ngerol. Lah iya. Lajeng paringipun Gusti Patih gerit lambet prungkat kimpul gajah gelar singa barung.
Wadya bala buta patang penancal sak panegari pisan aja ngantuk ning kenggeri. Kabeh samapta ing ganti sawijining diri. Dibudhalake prapting negara ing garba rujen prapencen Prabu Setya Winata ora nampa niat becike Patih Kumbara Yaksa. Dina samengko kowe karo aku dikeparengake paringi purba lan wasesa. Ii, ngestaken dawuh lajeng kepareng paduka Gusti Patih. Mangkatipun para wadya bala mbincang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki. Lonot lan ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kowe tumenggung balon sekeber.
banyak kuwi nek mbutuh pirang-pirang ngelak-ngelak nyamak-nyamak anyu asu. Edan. Enak lah nang ngelit. Ngawuhan. Sukses. Agak dewe iki ya kada sukses. Mandek barisan saka swala bumi iki barisan saka ngendi tambu marang aku pandeganing barisan saka ing garba ruji aku tumenggung rumeksa praja tumenggung rumeksa praja dasar para nyata iki sapa barisan saka swala bumi aku tumenggung panigas jonggo tumenggung panigas jonggo wigatine nglasak ning tapal wates negara ing garba ruji kepasang Yogyakarta jeng ngene dene laku ning barisan saka Solo Bumi katrenjo laku ning barisan saka ing garba ruji tumenggung rumeksa praja ana mbarat niatku bakal sowan ngersaning Sang Nata Prabu Setya Winata ingkang wigati bakal pinanggya kelawan Rekyana Patih wondene wigatine Rekyana Patih Kumbara Yaksa nedya matur ngersaning Sinuhun Prabu Setya Winata yen to putra ing Suwala Bumi atmajaning Prabu Kuramba Yaksa ya kuwi Raden Gajaksa wis nyidra kelawan putri Dewi Setyawati mula niate bakal disuwun kanthi apik gandeng saiki Dewi Setyawati wis mapan ing negara ing Suwala Bumi nyuwun parilaing nalendra ing garba ruji Dewi Setyawati bakal winengku dening Raden Gajaksa tumenggung rumeksa praja Kagyatri sang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawono yosi tukang walang ati oh panus maring jajalanan lek nomeripanmu gatino gobokmu laku ning mura perjuru saka garba ruji kuwi nampa dawuh timbalaning Sinuhun Prabu Setya Winata ingkang wigati ngupaya menyang endi mindraning Dewi Setyawati gandeng saiki wis ana trontong-trontong sulaing pepadhang lan ana katrangan saka tumenggung panigas jonggo yen to Dewi Setyawati mapan ana ing negaring Suwala Bumi ora gelem balikke Gustiku ayu Dewi Setyawati sasaki barisanmu gulungi gendirawak babati gamanmu wah kemewat kaya ngregem jimat kaya wani ndelat persiabang
kowe nantang karo Prajurit Swala Bumi Skandel, kulitmu wis atos balungmu. Apa pancen wis sumuk nyawamu kepengin tinjau akhirat ora sanggatakan bebangal. Ora mbok pasrahke Gusti Ayu Dewi Setyawati aja takon dosa. Neng kene bakal ana kuwanda blasah kaya babatan pancing ora sanggatakan gunung tanpa guna. Ora meneh dalan karo Temenggung Panigarjo aku menika dadi pandeganing prajurit saka Swala Bumi. Keduga nyangking sirahmu maju jangkal untapke nyawamu keparat kuwi Panigarjo. Garbaruji baru ji wis apa Temenggung kesating Prabu Kurambayaksa Temenggung Panigas Rikma lho tukang cukur iya ayo kowe apa aku sing tekaning pati mulo kaki jajalan wah jebol dadamu eh wah mati wah hot wah wah mati aku Thank you.
Gusti Tumenggung. Wah. Gok durung nganti tekan negara Garbaruji wis katrenjo barisan saka Garbaruji. Pun ketemu barisan Garbaruji wis malah dadi perang. Wangune niat apik saka Wadyabala Sawala Bumi ora ditampa dening wong Garbaruji. Wekasan dadi Bandayuda. Sampeyan mungsuh sinten? Mungsuhku pangkate Tumenggung padha karo aku. Ning nyatane kekuatane ngedapi-dapi. Jenenge Tumenggung Rumeksa Praja. Mungsuh Tumenggung Panigas Jangga. Kalah, kalah kok mundur. Mang mundur. Edian. Rumangsaku wong sabrangku ora tau menang ya kok mboten tau. Teng pundi papan mboten ajeng iso menang. Teng pundi-pundi wong sabrang niku ora bakal iso menang ambok tanggapan full pun to. Tetep ora menang wong sabrang niku pancen ditakdirkan untuk kalah. Ngono ya lho. Nggih, mula sampean nek iso niku aja dadi wong sabrang, dadi wong tanah Jawa sing critane menangan. Iya. Nggih. Mati ya. Gusti Tumenggung ya kok namine kula mboten hafal Panigas Rikma. Nah. Wis penak-penak tukang syukur kok dadak dadi prajurit. Sanano saiki kalah. Kalah. Mungsuh sampeyan Patih Garbaruji. Patih Setyawara. Wah, jan. Mundur ya kok. Are mau apa Milung? Mboten komen. Piye? Mboten komen. Mboten ajeng komen apa-apa. Komena niku sangge dikandani nek wong sabrang. Woi lah dalah. Ah wong kalahe kok dadak gereng. Wonten dawuh. Mundur-mundur ya. Woi lah dalah. Ngopo Milung? Mboten apa-apa ndak dicokot. Ngece aku wak cokot ndasmu dadi papat. Ndasmu. Malah nesu ora. Aku ki wong tuwa dindas-ndaske ora. Piye, Lum? Wis wae ya, Gok. Wis piye kowe iki, Gok? Kowe karo aku gawe rumor. Oh, gawe hoax, hoax, hoax. Nek intine prajurit Garbaruji ngamuk nasak prajurit Swala Bumi. Ngoleh matur karo Gusti Patih. Pokoke sinuwun Prabu Setyawinata ora nampa niat apike Gusti Patih Kumbara Yaksa. Ha iya. Engko ben matur sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Ha iya. Lah kok ora diteruskene perang? Kesele kok. Mangsamu ora. Apa perang kira ngetokke tenaga apa ngetokke? Ha iya. Lah iya. Kepoyoh aku. Oh ha iya. Sumuke ra jamak-jamak lek ku ngombe tak pol-polke ah wis. Oh iya. Engko kok ijin ya? Ora apa-apa. Santai wae. Ayo. Ayo mlayu matur Gusti Patih. Ayo tatutke ya, Gak yo. Yo. Apa perjurite banci ora ditokke? Kuwi nek tanggapan wae. Perjurit banci iki saiki rada alarang. Oh iya. Engko ndak tambah biaya. Oh iya ayo tak do. Ayo Kak ya. Yo. Oh. Ah. Surak mawurahan manengker gumuruh. Yen to wong Garbaruji ora kena disanak. Sarta ora iso dijak rembukan apik-apik yen to atmajane wis cinedra dening Raden Gajaksa. Oh, dalah ya wis yen pancen kaya mengkono. Dadi atur ngersaning Sang Prabu Kuramba Yaksa yen to nalindring Garbaruji pancen ora iso dijak sarana bedamen.
wonten timbalan nggih. Kepranggul kan prabarisan swala bumi malah samengke tu mrap kula menika mujudaken satu giling kanugrahan. Luripun kados pun dianggir Setya Kusuma paring dawuh mekaten. Lho nggih. Amargi kula lan Siwapati saged ngawuningani wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Setyawati. Jebul Cinedra putra saking garing swala bumi. Atmajanipun Prabu Kuramba Yaksa naminipun Raden Gajaksa. Kemarang paduka pados pintos raya sinten ingkang saged ngunduraken Kakang Mbok Setyawati menawi kakang badhe winengku garwa nanging wiwiti badhe dipun anggep sederek sinara wedi monggo nggih kula nderekaken dipun gelak lampahipun Siwapati monggo kula nderekaken. Sireming palwuh gabusku mambanging Sela Kresna. Gunku ngenteni marang sowanmu biye kabare nggonmu ndak utus sowan alindring garba ruci. Maradyake matura purwa madya wasana samendhang aja ngantos ning karempit pati. Inggih sinuwun. Menapa ingkang sampun paduka jawaken tartemtu sampun kula tindaken nanging mugi andadosna ing kawuningan. Sasampunipun lampahing perjurit saking garing swala bumi katrenjuh wadyabala saking garba ruci. Semunipun wadyabala garba ruci sampun dipun dawuhi dening nalindring garba ruci Prabu Setyawinata. Ginen ngupaya wonten pundi lenggahipun Dewi Setyawati ing Cinedra ingkang putra Raden Gajaksa. Satemah boten nampi dhateng rembak ingkang sae saking Purwadyabala ing swala bumi. Dados perang ageng antawisipun Wadya swala bumi kaliyan garba ruci namung nuwun pangapunten Diwaji.
Wadya Bala Suwara bumi satemah mundur awit kridhanipun Al Satriya tuwin Senopati saking garba ruci cetha kandil lampan ingkang sampun kula aturaken menika nalindhering garba ruci Prabu Setya Winata mboten nampi dhateng Rembak Paduka ingkang ngajab sarana bedhamen anggenipun ingkang putra sampun anyidra dhateng ingkang putrinipun Prabu ing garba ruci mriku pun Dewi Setyawati la tenan lho. Anggro sesumbar lindu bumi gunjing kumaludhuk kumaludhuk guntur ketop lumembak penyokang kumambang lho durung rampung gonku nampa ature pate kumbara yaksa lha kok dadi iki ning satriya bagus mlebu ana ing negara ing swala bumi sapa yen takon nglawan aku panengah Pandhawa satring Maduka Raden Janaka. Raden Janaka, iya dasar para nyata. Apa sampeyan ingkang jejuluk Prabu? Utawa nalindring swala bumi? Ya kuwi sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Ya, aku Prabu Kuramba Yaksa. Yen ngono, pancen kepara nyata ature Raden Setya Kusuma. Sinuwun Kuramba Yaksa ingkang nidra kelawan putri ing garba ruci ingkang kepanggih Dewi Setyawati. Aja kleru. Aku ra nyenggol pakulitaning Dewi Setyawati wonten ingkang tumindak kaya mengkono mau ya kuwi anakku Raden Gajaksa. Kasurung rasa tresna marang Dewi Setyawati mula tumuli nidra marang putri ing garba ruci sakiti papanake ana ing taman negara ing swala bumi. Raden Janaka wigatine sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Aku diutus dening nalindring garba ruci Prabu Setya Winata lumantar majaning Raden Setya Kusuma. Yen bisa dijum sarana aris. Atmajaning sinuwun Prabu garba ruci bakal ndak suwun. Bakal ndak aturake marang sinuwun Prabu Setya Winata ana ing negara ing garba ruci. Nanging yen to sinuwun Prabu Kuramba Yaksa ngukui kelawan Dewi Setyawati rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak utung Arjuna ora wegah mungsu nalindring swala bumi sinuwun ladal. Raden, yen nganti Dewi Setyawati mbok boyong marang negara ing garba ruci tegese kowe netangis karo anakku Raden Gajaksa. Monggo aku jejering wong tuwa yen to nganti ana ingkang bebeda karo atmajaku tegese netangi marang karmur kaning wong tuane. Kowe kena mboyong Setyawati langka ana dhisik kuandane Kuramba Yaksa tinimbang aku roh anakku nangis mergo kuncatan katresnan. Luwung boyo tekaning pati tak wujuti yen mancen wis berguku ora kena dijum sarana aris sing gedhe pangapuramu yen to aku kepeksa ingkang bakal maringi pidana marang nalindra ing swala bumi. Wah, ora minggat getak kamprung putibamu eh. Wah. Wah.
ngerti kentang kimbuling lelakon bojok blereting kahanan. Aku tadi melu-melu perkarane nalindring suhala bumi. Ola gajakso, gajakso. Gawe repot wong tuwa ning ewadene kowe dadi anakku sapa wae sing arep ngrebut tetimbangane anakku gajakso. Aja kuwatir le. Wong tuamu sagun depane pati uripku bakal tak totohake le. Moro remangus wong ngambreng katikaronaning kaswasedo sang Gandawastratmo aja kendhang kapracondhang kontal kaprapal sang Arjuna nalika semanten datan kawusa nedeng kenging sikuning sang Prabu Kurambayaksa nenggih panengah Pandhawa dadhaka saking mapan wonten telenging wana nenggih kemapan wonten telenging wana Tebrasara. Kasarita Raden Setyaki ingkang mapan utawi tapa wonten sak lebeting Wirgurda saka Gentur nggih tapa timiyop saking Dirgantara Iwang Kaneka putra merpeki unggahing Sang Setyaki ngalampah tapa Brata. Tokang kinarya wangsit bindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendinggone awer kencang warudayong mak pak pong bu bolong kali cudhe sapa sing gawe heh ora mokal kok dadi gara-gara sumundul ning awiyat nganti gawe gegering para widodara widodari hapsara hapsari padha nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung playune merga ora kuat ketaman gara-gara. Lah kok jebul Ndara Tasih ngendikane Wang Pikulun Jatimurti ki ora pangling wayah ulun. Setyake ing laku tapa nanging ora selama ing wong laku prihatin. Lah kok mapan ning jroning wit gurda. Lah Setyake ngger wayah ulun wresni wira. Mara juga ronggonmu tapa ngger wit gurda ulun grayang mugot ambyar dadi swarang-warang. Juga ronggonmu tapa ya kulup Setyake. Edan aturaken sembah pangabekti kula kaul kunjuk pulun. Dalan tampa akarya bombong tias ulun. Ora lihat pangestulan tamanan ya kula Setyake. Lha mendi nggo jimat paripe dayarane kasantosan. Kita laku tapa? Monggo wis suwe nggon kita nglakoni tapa ning sajroning wit gurda. Setyake, wonten timbalan. Apa to kang dadi taronane dene jeneng kita nglakoni tapa? Apa ana pamundhut saka sira kulup marang para Jawata? Apa ana pamutah saka sira kulup Setyake marang para dewa? Pulun. Wale-wale menapa? Anggen kula tapa
wonten ing salebeting wit gurda menika estunipun wonten asuka lelaning penggalih purun sawuta amaringi dhateng kekiyatan batos tuwin lair kula. Anggen kula minjang nderekaken sesembahan kula inggih menika sinuwun Prabing Darawati minangka dados pujangganing para Pandhawa anapaki perang ageng Bratayuda jaya binangun. Mongko nyatanipun boten sagedipun selaki malih tartemtu Setyaki badhe ambiyantu dhateng boteripotipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila menawi wonten suku lelaning penggalih para Jawata kepareng ngamaringi satunggiling daya kekiyatan miwah pusaka dhateng ingkang wayah pun Setyaki bukulun. Dalah-dalah. Ya. Wis sak mestine lamun jejering satriya pancen kudu duwe daya piandel. Iya mekaten Bukulun. Lah iki ngene. Saka nggon kita nglakoni apa ana ing sajroning wit gurda mau satemah karya geger kayiwangan Suralaya. Mulai wang Bukulun Jatimurti itu mulai nuding lawan panjenengan Bukulun merpeke lawan jeneng kita Kulub Setyaki lan uruhanira Kulub. Dawing sang Hyang Manikmaya kita dikeparengake ya kuwi nampa triman kanugrahan wujud pusaka. Tilasing pusakaning ya kuwi senopati kengaran Raden Singa Mulangjaya ingkang wujud gada ingkang aran Gada Wersi Kuning titik lungguhan samengko. Dadi srana kita nampa kanugrahan wujud ing Gada Wersi Kuning srana wis kita tuku alakutapa brata mau satemah entuk kanugrahan ingkang wujud ya kuwi pusaka ingkang kinarya daya piandel kita nggon kita bakal anapaki perang gedhe Bratayuda jaya binangun. Mekaten Bukulun. Ya. Kita bakal nampa wujuding pusaka ngadolaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kejaba saka kuwi kinarya jangkep supaya kuwuh kekuataning pusaka Gada Wersi Kuning ana dhawuh Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ingkang kudu kita lakoni. Menapa Bukulun? Setyaki. Kaning temu kadina samangke kita kuwi durung duwe tetimbangan tegese durung ana wanita ing ngajajari kelawan urip kita. Mula wektu dina iki kita bakal kuat saya sentosa kekuatan kita wis pinaringan wujuding Gada Wersi Kuning uga kita kudu nggenepi syarat srana kinarya jangkeping kasantosaning Gada Wersi Kuning kita kudu daup kelawan sawijining putri saka negara ing garba ruci kang aran Dewi Setyawati. Mongko wektu dina samengko Dewi Setyawati kuwi lagi wae ilang saka negara ing garba ruci cinidra putra saka negara ing suwala bumi atmajaning Prabu Kurambayaksa ingkang jeneng Raden Gajaksa. Kurambayaksa lan Gajaksa mau mesti tiwah kyaning mangsa kala kudu mung tekan semene tulise tegese kita kudu bisa mateni lawan Raden Gajaksa lan nalindring suwala bumi ya kuwi Raden Kura Prabu Kurambayaksa. Sawise Kurambayaksa tekaning pati, Gajaksa tekaning pati, kita dhawuh kan pun Setyawati lan keparenging dewa negara suwala bumi minangka dadi kasatyan kita ngger Setyaki. Sorating mandam sumul amadang jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang dyah manah hengkung sumungkem kuling ing mekaten Bukulun. Ya menapa sampun dados dhawuh paduka ingkang wayah mboten badhe nyelaki tartemtu kula namung sendika dederek bagus. Kanthi cara mengkono pusaka kita tampa sawise kaya mengkono kita enggal lumarapa ning negara ing suwala bumi ngrebut kawan Dewi Setyawati. Menawi sampun paduka dawaken kula namung tansah ngestu padha kepareng sak mangke maringaken wujuding Gada Wersi Kuning. Gada Wersi Kuning kinarya sarana mateni Raden Gajaksa lan Prabu Kurambayaksa. Kita tampani ngger lan kita budhala saka alas kene lumarapa ning negara ing suwala bumi nyun tambahi pangestu paduka Hyang Adi Bukulun.
manggah kanggro sesumbar lindu bumi kuncing kumaludo kuntur ketuping usur mongso marem kang dadi lahir batinku wis tak lakoni nggonku nglakoni topo broto entuk kanugrahaning dewa wujud godha wesi kuning koko prabu ndorowati sewu-sewu karapatanipun ngrayi tadah wadono ngantos pilar kewajiban kasatriyan krana anggen kula kepengin sanget kedurungan kegiataning lahir batos kula koko prabu ndorowati kula nyuwun pangapunten koko prabu. Dipun temangaken kula menika putra ing garba rujat majaning Prabu Setya Winata nami kula Setya Kusuma. Raden Setya Kusuma inggih panjenengan Setyawati ingkang cinidra nalindring swala bumi. Nanging jebul mboten mangga mulya. Tumuli kula lumajar pados pintasraya malih kepasang yogya katujuh ing ngino. Dene lampah kula pinanggil kan Raden Setyaki Raden. Menapa wonten sukolelaning penggalih paduka keparenga ami tulungi dhateng mbakyu kula Setyawati ing cinidra nalindring swala bumi. Prabu Kuramba Yaksa menawi jengandika Raden Kedugi ngrebat Mbak Ayu kula samangke panjenenganipun Raden Setyaki badhe kadhaopaken kawan Mbak Ayu kula Dewi Setyawati Raden. Kuncang kancing langit kelap-lapaton lerekin canging risang mawe gandrung Raden Setya Kusuma wonten timbalan jumbo karo dawing dhewe ingkang wis tak tampa mbok menawa keparenging dewa wis dadi garising Setyaki nggone bakal mengku garwa lawan mbakyumu Dewi Setyawati tuduhna papaning negara swara bumi monggo Raden kula dherekaken. Setya Kusuma ingkang prapta ning taman negara ing swala bumi inggih Mbakyu kakang mbok kula ingkang sowan bebarengan kelawan sewijining satriya menika Raden Setyaki wontene wigatosipun dene kula sowan wonten ing jujumujuk wonten ing taman sayekti pancen larapaken Raden Setyaki ingkang sak mangke sampun minangka kasrayanipun Kanjeng Rama Prabu Setya
Winata. Supados Raden Setyaki samangke badhe amboyong jeng andika Kakang Mbok prapteng negara ing garba ruji sowan Kanjeng Rama ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Raden menawi tetelo mekaten. Lajeng benjang menapa anggen paduka badhe mboyong dhateng jasad kula sowan dhateng tiyang sepuh kula Sinten Prabu Setya Winata dina iki uga Dewi Setyawati ayo tak goyong tak papanake ana ing Kancing Gelung yen pancen mengko ana tantrimane Nalendra ing swara bumi apa dene satra ingkang nyidra kelawan Dewi Setyawati Setyaki bakal tanggung jawab. Aduh Setya Kusuma Raden Setyaki ngaturaken panuwun monggo kula dherekaken Raden. Penak wae njur mak drujur Dewi Setyawati digawa karo Raden Setyaki diboyong karo Raden Setya Kusumana iya Pak iki nek nganti kowe karo aku ora matur Raden Gajaksa menawa apa dene sinuwun Kuramba Yaksa bakal nampa pidana ana Iya, Mak. Mulayu dina iki mlayu. Matur sinuwun Prabu Kuramba. Ba Yaksa. Iya, Mak. Kowe kok wis ming metu esuk-esukan kok ya ora betah melek. Iya, Mak. Mula ayo budal dina iki, Nok. Iya, Mak. Eh sak karepmu. Iya, Mak, iya, iya kaluweh. Sang Kancing Langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung wadal bondo kendel sugih wani ijen tanpa ruang kowe nlusup ana ing taman negara ing swala bumi nyidra Dewi Setyawati calon garwaku sapa Raden Setyaki dasar Paranyata Ayo, Setyawati menyang ngendi? Sing mamak mumuk kuwi dapurmu. Ing ngatasé kuwi anak Nalindra teko pakartimu sak ngisoring delamaan. Nyidra marang suwijining putra Nalindra, atmajaning Prabu Setyawinata. Rasaku kan gunung tanpa guna. Mbok balekke ora? Bali bareng gumlundunging sirahe Setyaki. Wah, lakon penjangkamu, Barat. Thank you.
Sultan Kanjeng Langit Kelapa-Lapaton Lirkin Sangking Risang Mawe Gandrung Licik Temandanging Prabu Raden Gajakso Nyokot Marang Raden Setyaki Kuat Nadai Godho Si Kuning Meguru Karo Kowe Selawi Taun Lawase Barat Ni Bandolo pecah sirahmu mongso iso dikukup ayo sapa sing ora nrimake patine Raden Gajaksowo anakku mati Pani Bandul Sang Prabu Kuramba Yaksa pecah sirahe den dawahi godha wesi kuning dening Dyan Setyaki nalika semanten Duradasi mengetikaning Wang Pikula Narada inggih mung Raden Setyaki meneng ngukup negari ing suwala bumi kasinggihan mengaten Kakang Mas mboten pangling Kakang Mas Arjuna ya pancen keporo nyoto ngerti ya intos jatine gone pun Kakang lumarep pun ing negara suwala bumi sayektine mung bakal mateni Prabu Kuramba Yaksa lan Raden Gajaksa ingkang miturut taturing Raden Setya Kusuma Nyidra kelawan Dewi Setyawati Setyaki mugi andadosna ing kawulingan Raden Gajaksa sampun sirna Prabu Kuramba Yaksa sampun pejah negari suwala bumi kula ingkang ngukup Dewi Setyawati badhe kula aturaken sinuwun Prabu Setyawinata ing garba ruji Setyaki wonten dawuh ingkang mesti ning ngukup Setyawati dudu Setyaki nanging Arjuna jalaran Janaka ingkang luwih dhisik nampa sraya utawa sinarya dening Nalendra ing garba ruji dudu Dimas Setyaki kawarung paduka mongko sejatine adreng rasaku nggonku pengin mengku garwa kelawan Setyawati Dimas Moro saiki Dewi Setyawati tak jaluke siadi ngakuwa yen to ingkang bisa mateni Prabu Kuramba Yaksa lan Raden Gajaksa mung Raden Janaka nyuwun mawonten menawi keberkawis ingkang saged mejahi
Raden Gajakso lan Prabu Kromboyakso tetep ingkang rayi pun Setyaki nanging menawi jenengan dika Kakang Mas badhe garwa tuwin tresna kaliyan Dewi Setyawati kula taturaken tangan kula kekalih Kakang Mas. Sewu Sang Dewi, mboten ateges kula badhe ikhlas kelan panjenengan namung nyatanipun kadang kula sepuh panengah Pandhawa Raden Janaka sampun gadhahi raos tresna dhateng Sang Dewi Setyawati mila kula taturaken tangan kula kekalih dhateng kadang kula sepuh dosa menapa menawi kula nyandhang menawi ngantos kula awel nyaosaken Dewi Setyawati dhateng sesembahan kula inggih kadang kula werda Raden Janaka Gusti Ayu. Nuwun sewu Raden. Mboten ateges kula badhe anduwa dhateng kepareng jengandika Raden. Namo menapa inggih sampun satrepipun ing atasipun ingkang kedugi mupuh sayembara menika Raden Setyaki. Yang garwa dateng jasad kula jengandika Raden Janaka. Mila kula nyuwun pangapunten jumbo kan ngendikanipun Kanjeng Rama Setyawinata ingkang saged mupu sayembara Raden Setyaki ingkang kula pasraken jiwa raga kula dateng Raden Setyaki. Mboten dateng priya sanes Setyawati. Ngerti lamun Setyaki setemene ora tresna nglawan sira. Kebukten sira tak jaluk diwenehake kanthi ikhlas tangane loro marang Arjuna. Mula Kang Sangga kuwi ora usah dadak walang ati aja sangga rugi. Ayo ladherna Raden Janaka Setyawati. Taunana windanana kula mboten badhe nggadahi tresna kaliyan jengandika Raden Janaka. Nuwun sewu Kamas. Kula sampun nyaosaken tangan kula kekalih ikhlas Dewi Setyawati dipun garwa Kangmas Janaka. Nah nyatanipun nuwun pangapunten Dewi Setyawati sajaipun mboten purun. Mesthi wis mbok ojo-ojoki. Mesthi wis mbok ojo-ojoki aja nganti Setyawati gelem karo aku. Sik. Kusik. Nun sewu, Den. Petruk ngopo? Sampeyan niku kula pikir-pikir ya serakah. Sing iso mupu sayembara sayembaraning ndara sapa kang jenenge Tio Martono ora maratuwamu Setyawinata Setyawinata wi ndara Setyaki kok sampean kok njur sapenake dhewe areng ngepek Setyawati ki mbok ora ngleleng le bagus dumeh sampean bagus ngungkuli Ndara Setyaki terus Ndara Setyaki sing ngrekoso kok sing areng ngepek hadiahe kok sampean wong kok kaya Bagong iki nek milih wong iki
Kae wae ya, Truk. Aku ora seneng e. Aku seneng kok. Njur aku kan manut Bagong, lek seneng ki piye? Mboten. Ampun kaya ngoten aku lo isin dadi abis sampeyan acarane kaya ngono. Petro, Nun. Kowe meneng kok iki dudu perkaramu. Setyaki wonten dawuh maju mrene. Nggih. Kowe saiki prasaja karo aku apa ora? Kula kedah matur kados menapa kamas. Kowe ngaja-aja Istiyawati mbok dawuh supaya aja gelem karo Janaka. Yen ngono nggonmu ngulungake, mbok ulungake tangan tengen nanging mbok gundheli tangan kiwa. Cetha yen kowe ora ikhlas. Yen kowe ora ikhlas tegese kowe wani karo Janaka, kula mboten badhe wantun. Kula mboten badhe wantun lan kadang kula werda Setyaki rasah kakehan gunem tanpa guna. Jujur karo aku, lahir batin apa ora? Lahir batos nyatane Setyawati ora gelem menika sanes kula ingkang damel kowe ora san dadak ngapusi karo Janaka keparat. Mbok dipaske drang mabote sepira to? Anggapmu. Ayo. Kowe ngaku apa ora? Sik to. Niki niku wis jujur. Lahir batin. Lah kok sampean kok plak-plak-plak-plak. Piye to kowe? Sampean jujur nggih, Den? Jujur, Petruk. Lah niku pun jujur. Nek ora jujur mesti Ndara Setyaki ndelikke kula mboten sumerep Setyawati mesti ngoten. Ning wis jujur kok sing dituthuki sampean niku wah jan. Wo, arep nemoni lelakon napa bener rasa cerewet. Iki perkaraku. Gong, ngewangi Gong. Ora aku seneng ro kene kok. Mungkin nek Setyawati kersa dipek ndaras kanthi nggih kula nggih. Ya mboten, mboten. Mboten guyon. Ora serius kok ya. Sapenakmu dhewe ngaku apa ora? Den. Ampun kaya ngoten to sampean niku. Sampean kok terus ngumbar angkara murka niku pripun to? Wong ora klakon mateni Kurambayaksa karo Gajaksa kok terus direbut terus Setyaki niku pripun? Gelem apa ora Setyaki? Nyuwun ngapunten Mas, kula mboten atur dura. Lahir batos pancen kowe wangkal. Waduh. Piye Gong, kae nek muni kok urusan wong wedok kok direwangi gelut ngono piye? Wah, kowe ya ngono aku. Nek masalah kaya ngene sedumo bathuk senyari bumi. Lah piye kowe isih kurang karo atun isih kurang apa piye? Atun matamu. Wis senengane ora. Ora disebut inisiale terus. Kowe sebagai sopir lho, Gong. Aku terima ming. Kyai sepuh kaya ngono piye? Kyai putri kok nggawa bel ngalor ngidul teng klinting barang ya iso. Ngene ya, Truk. Wong kuwi saiki iki sing digoleki pelayanane. Arep onom kae nek ming isruh-isruh pikiran buat apa? Lebih baik yang STW, ya ta? Ning demenake. Kae piye kae? Ndara Senjaki kon wani, Ndara Janaka nek ngono ae tuman wae arepe. Ya yo. Sampeyan niku dijempalani karo Kang Roko, sampeyan ora salah ora kleru kok wedine pripun?
Satria iki nek ora salah ora kleru wani karo sapa-sapa wani. Pedro. Nun. Nadhan aku ditibani pusaka aku ora bakal males. Kakang Mas Janaka ae pepundhenku. Nek ora males dhek saya ngleleng. Sekali-kali dikapokke. Remet. Salahe aku. Kaya kula karo Bagong nek kira-kira kula kalok tutuk. Lung mari lho sebenarnya Dre. Aku ora wani. Ha kudu wani. Ora wani Petro. Sampeyan niku pripun to? Ora wani satriya. Senopati Ndarawati ora wani karo Ndara Janaka ini njur pripun? Kok pripun kula tarangono. Kowe iki omong apa? Mbok wis ora jelas anggere sesuk iki ora jelas lho. Ning kula suwun wantun. Ora Petro. Nek ora wani terus ajeng pripun? Aku arep mlayu sowan sinuwun Prabu Setya Winata. Wigatose ngundurake Dewi Setyawati. Dewi Setyawati pun mlayu. Kae mesti kundur marang negara karo Purucita ya mawon. Iya Petro. Yata laruta saking godha sang guru kula yen amatosa sang sri wiladan miturut warta ingkang sampun sebar warta saindenging jagat nalindra ingkang pasuryanipun langking kados mekaten menika nalindring Ndarawati inggih sinuwun kula nalindring Ndarawati pun Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk inggih dawuh sami-sami menika rayi kula satring nunggul pawenang Raden Werkudara wigatosipun nitik sasmitaning dewa ingkang kula tampi nalika kula angulari wonten pundi durungipun kadang kula Dimas Setyaki sasmitaning dewa ingkang sampun kula tampi Setyaki badhe timbul wonten negari ing garba ruji sinuwun. Jawati wonten dawuh wususa mlayu saka negaring swala bumi mboten namung mlajar namung ingkang nyidra dhateng jasad kula sampun pejah lho wis mati sampun sapa sing nyolong putra Nalindra ing swala bumi atmajanipun Prabu Kuramba yaksa namipun Raden Gajaksa dipun pejahi dening Raden Setyaki inggih ingkang wonten pengkeran kula menika Rama. Lah terus Kuramba yaksa ugi sampun pejah. Lho, sing mateni Raden Setyaki. Satemah ingkang putra saged uwal saking regemanipun Raden Gajaksa tuwin Prabu Kuramba yaksa. Wiladal. Yen ngono ingkang isa ngluwari kelanat majaku wong Ayu Setyawati Raden Setyaki. Kasinggihan mekaten. Raden, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dawa sami-sami sinuwun. Setyaki wonten timbalan. Kok lunga saka Ndarawati padus kekiatan lair batos. Wujute sampun pikantuk nugraning dewa nami Gotowesi Kuning. Ila dalah.
Maha ingkang rayi sampun saged bedah negari ing Suwala Bumi kepareng ing Sang Hyang Tikula Narada. Suwala Bumi dados papan inggih menika dedhepoipun ingkang rayipun Setyaki inggih dados kasatriyan kula Kula Prabu. Ya wis. Saiki mengkari manut karo kersaning Sinuwun Prabu Setyawinata. Sinuwun. Kula sampun nate matur sapa sing isa nulungi kalian anak kula yen lanang tak jodhoke, yen wadon kula akan-akan dados derek. Gandheng ingkang saged mangsulaken utawi ngunduraken anak kula menika Raden Setyaki mila kelalana. Raden Setyaki bari kula jodhoaken kalian anak kula pun Setyawati. Piye? Kula kantun derek. Raden Setyaki kados pundi? Kados pundi Kula Prabu? Wis to, dadak taren gelem ngono wae ngopo to? Istripun kula dereng kepengin. Alah wis to. Mbangane jajan. Oh iya, wis to atep. Purun sinuwun kersa. Iya, kula kantun dherek. Sinuwun Darawati kula atine keseni. Raden Setyaki kula dhaopaken anak kula pun Setyawati sinuwun. Wangun. Wis gek piye to piye tanganmu ki ora meneng bae. Mangke mawon. Dadak mengko-mengko ki ngopo? Ayo sok gawe wis. Oh Prabu tasih sangu. Sangu apa kedan ora? Werna-werna kowe ki kok tembungmu aneh-aneh lho. Lonen mampunten sinuwun. Lenen sowan sinuwun. Werkudara kae sapa? Petruk Aleman. Wah. Lah kok ora teko-teko? Petruk. Nun. Dewrene. Aku dodo. Lah udolak barek tendang dasmu. Ki. Lho, menika sinten? Menika abdi kula Petruk Kanthong Bala. Wonten menapa? Petruk enek ngopo? Keng rayi. Sapa? Ndara Janaka. Lho, Janaka ngopo? Ndara Janaka niku seneng kali Dewi Setyawati ning ra iso mateni Prabu Kurambayaksa, ra mati iso mateni Raden Gajaksa. Bareng Setyawati niku diwengku dening Raden Setyaki dijaluk. Setyaki, Setyawati ki dhekku. Lho. Lah terus Ndara Setyaki nggih maringaken ning Dewi Setyawati mboten purun. Ndara Setyaki diajar wau teng Jawa. Lho. Setyaki diajar neng Jawa apa neng Jawa? Ngomong wong kleru kowe kok. Gau. Sing jeneng wong kleru kuwi ra ya ora entuk. Ra ana kakang adine to. Mula nek omongi cangkeme ditata. Ora sah kesusu-susu. Omong cangkem bature kok jembambasan ora. Ya atos iki suarane nek dirasake atos tenan. Asli. Nek gandeng aku wong sabar ya ora apa-apa wis. Mula sing ditata, Setyaki diajar endi? Tong jaba. Setyaki malah ora mboten, terus Setyaki ora wani. Ning Janaka tetep ngoyak ning ngono seneng rawuh wedok. Wah, ngawur e. Urung kecekel urung manjer kene kok. Ning ana es kecekel ya. Ya men ha. Mula kerep kapusan Ndara Janaka. Kapusan iki ora mung sithik, puluhan yuta ngene kapusan. Ora kapok-kapok kok ya. Werkudara piye? Setyaki tak kone maniro Janaka apa kowe sing elike Janaka? Wah, elike. Nek arto elike metu njaba kana Janaka elikno adimu kok kaya ngono iki piye? Yo. Thank you.
Lho. Truk. Lho, nono. Oke. Kudoro. Ojo mbok bengi ajari. Pamer li bagus apa Supardipek, sapa Supardipek. Dapure kaya ngono. Paten ana bongku iki susu ora. Ayo sik ndelok sik seneng ya. Pancen kaya mengkon. Ngati kula mboten pun. Bongku kula tanggal karo. Gongku kok seneni lho. Lagi wigat. Mati dening aku. Apa iki, Gong? Kresna iki ora ngajar kok. Aku tuku HP nyelengi. Digepoke, Tru. Waduh. Wah, wis rekamane ilang kabeh iki. Memorine sapa? Memorine ngono kuwi ana kuwi dijuwung kok iso ndelok film meneh. Hah? Heeh. Stalen TV iso. Masa? Iso. Janaka wonten dawuh. Aja mbok baleni ndak kakangmu nesu. Inggih. Jodho dawuh Setyaki ya Setyawati ae aja sok ngrusuhi karo garwaning liyan ngingistaken dawuh. Kakang Prabu kula nyuwun pangapunten. Kadereng raos kula sak mangke kula sampun nglenggono. Ya wis, nek wis nglenggono ya wis. Wis kana. Nyawijane garba ruci yen perlu kowe njaluk ngapura karo Setyaki ngingistaken dawuh. Ora isin to? Mboten. Banting sinuwun Durawati. Sedumuk bathos nyari bumi. Karo gareng e wedi. Ling getak matane kaya arep metu ngantian. Arsa madang jagat tuk mungu-mungu sak pucak ing wukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya mekolan gunung-gunung rampung Ndara. Iya. Pun paripun rampan sedalu kula wau. Mugi-mugi wilujeng ingkang kathahi hajat nering sambi kula tentrem ayem. Semanten ugi wilujeng kula sak kanca sak rombongan pinaring ana kekiyatan lair batos anggenipun tansah mekaraken budaya. Sura sudra janing karat so bratut kami kula Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih Ndara.
dangu sumunu sang Hyang Arka. Katresna balak menan kiring abangis mujenar kaperbawan nari sang Hyang Basanta. Tanunduwa katon ijo ruyu-ruyu hamangku gunung ingkang biru maya-maya. Pucuking gunung kenemulan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega. Tanpa tawis dangu salang kawula dasih. Dene rasa ngupaya buga garap tegal sawai anglo seluruh tanpa pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring raja kayane samana pirembagan samarawangi sangi warga saya dangu saya inggil katresna ari jagat wis katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kula. Sunare jagat kang samrubut yudho rebut tejo rebut kekuwung parandri datan ono ing kemadani kekuming negari ngastino yai gajah hoyo yai ngliman benawi kacarito sapurnaning perang ageng broto yudho negari ngastino kundur marang pangwasaning moro pandowo sanoto prabu dharma kusumo sigra lenggah dampar jejuluk Sanata Prabu Kalimataya. Riwinya sawetawis lenggah dampar sigra lengser keprabon sak mangke kacaritakno sangya para Pandhawa wis manjing wonten ing alam pamancat manjing wonten ing tepet suci negari Ngastina pinasraken dhateng kenging yang nenggih Sang Dewi Utari garwaning sawarga Raden Abimanyu. Jejering Sang Dewi Tari nalika semanten wujuding wanita mboten kepareng lenggah dampar madani negari Ngastina mila datar mokal lamun praja Ngastina sak mangke dereng wonten alindra ing lenggah dampar risa juga Sang Dewi Tari lenggah madani Datulaya sinebo sangganing para wayah miwah para putra ingkang sampun kepareng nyerpepeh pindha soto matarangan suku janggut teken dodo hanjajari lenggahing Sang Dewi Utari menika to warnane majaning sawarga Raden Abimanyu ingkang kekasih Raden Parikesit ya Raden Paripurna. Bagus tanpa cacat gaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling bebasan tan genggang sarikmo kelawan ingkang rama mabuka susilastawa ngadyum kongkon jeming bantala rumahab sabdan ingkang ibu Sang Dewi Utari ing ajeng kepareng usumewa nenggih menika to warnane atmajaning sawarga Raden Samba Wisnu Brata ing kasatriyan parang Garuda kekasih Raden Danurwindo branyak pasemoni receh pangandikane angudanase pengawak menjangan ketawang Raden Danurwindo mengkeraken nenggihat majaning Raden Haryo Setyaki satru enggar buruci Raden Joyo Songo ya Raden Songo Songo gagah pitekso sekti kalintang jayaning perang bebasan tinata mendat jiro menter tinumbak bengkung sinuduk utung sumambung pungkur ngagelah bergagah yayah prayit nengkewo atmajaning Raden Antasena kekasih Raden Jayasena data ninggal kelawan ingkang eyang Raden Haryo Werkudara ageng inggil birawa ugi kasilungan kasekten bebasan pilih tanding boboting yudha sumambung pungkur atmajaning Raden Gatotkaca kekasih Raden Jaya Sumena ing mingking ngandher mlebar sanggaring para kawula ing samya gantung sebo jejel liyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan musala labet kadamara sebo ing alun-alun hamludag gendera runtek umbul-umbul kekiterahan ngendaru yayah imanda ing mangsa labu baing megar milut jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing ngrangep kaya jating areng mangsa ketiga para dhewe katingarep tidem permanem tanana banek ing walang alise nadan gegodhongan tang ngubah samirana datan mampah
Engga prasa mung swaraning pradungga menyah pangli ing waranggana akarya asri madani negari Ngastina. Parandiring mangke dereng wonten ya sing pangandika dening Sang Dewi Utari. Nadyaning sanggyaning pura putra wayah. Datan wonten ingkang wonten angrumiyini amecah swasana dening pasiwakan. Dada sakula ing mangke ana tandha tengara bilih Sang Dewi arsa medhar pangandikan. Dadi kumangru jeling pangandika Sang Dewi Utari ing dereng kababaring lisan. Thank you.
Sretenon ning pase waka sono maneka warna petang odyono miang panjra sarwarukma manik noro noro wata Prabanyo kang su merat kenyaring tejo sisiring adik wimbo kekondam re mi tiubing maruto maruto mando sabaran mangambar ungas ung Agung muga ngayomono marang praja ing ngastina saisine kula Atmaja ku bocah bagus parikesit
padha prayoga nonggon mung ngadhep ngarsaning pun ibu yongger. Kaluhuran sabdo pangandika paduka Kanjeng Ibu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun paripurna. Ibu kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngerso paduka Kanjeng Ibu. Iya kula ndak tampa ora liwat pangestuning pun ibu tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan Kanjeng Ibu. Danurwendo prayoga nonggon mung ngadhep ana ngarsaku ya Danurwendo. Nggih Kanjeng Bibi. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Danurwendo. Kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepada paduka Kanjeng Bibi utari semban kula. Ndak tampa ora liwat pangestu kuwe tanpa nono Danurwendo. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan Kanjeng Bibi. Apa dene si Raja Yasanga prayoga nunggun mung ngadhep ning ngarsaku Jayasanga. Nggih Gusti Ayu. Sampun mboten kirang prayogi ngabdi pun Jayasanga. Nabyan tur ngersa paduka wonten ing Datriya Negari Ngastina. Namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah pangabektinipun ing rayi kunjung ngersa paduka Gusti Ayu Dewi Utari. Iya Jayasanga ndak tampa ora liwat pangestu ku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Jayasena prayoga nunggun mung ngadhep ana ing ngarsaku yongger. Yo. Utari ibuku kaya wis ora kurang prayoga prataku. Aku ngaturake sembahku katur ngersaning Utari ibuku ing Ngastina. Iya kula Jayasanga ndak tampa ora liwat pangestu ku tanpa nono. Dak gegem dadiake jimat. Apa dene Jaya Sumpena prayoga nonggon mung ngadhep ngarsaning pun ibu yongger. Lho Kanjeng Ibu sampun mboten kirang prayogi. Anggenipun ingkang putra pun Jaya Sumpena ngabiyantu ngersa paduka. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandha pepada paduka Kanjeng Ibu Tari Ngastina. Jaya Sumpena ndak tampa ora liwat pangestu ku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Anak-anakku kabeh, adi-adiku kabeh ingkang padha sebana ing jroning Datulaya Negara Ngastina. Aku ngaturake panuwun dene dina samengko wis padha kepareng sowan ana ing Negara Ngastina jumbuh. Kelawan apa ingkang dak ngendikake yen to dina samengko. Pun ibu kepingin sak pejagong kelawan putra-putraku kabeh klebuat majaku pari kesit uga wis karton sowan mula Danurwendo Jayasanga. Apa dene Jaya Sumpena pun ibu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhen. Ya senadyan abot kewajiban ingkang dak sanggul sakunduring pepundhen Pandhawa mapan ning tepet suci manjing ana ing alam pamancap. Pun ibu pinasrah Negara Ngastina sakukupane mongko purba wasesa dipasrahke marang Dewi Utari. Aku ngrumangsani yen to ora ana pambyantu ning anak-anakku kabeh tangeh pun ibu bisa ngreksa marang tinggalaning para Pandhawa iki. Mula sepiro gede ning rasa matur nuwun pun ibu kelawan atmajaku jernyatan isih padha bisa njaga marang karukunan lan katentreman Negara Ngastina kula Danurwendo Jayasena apa dene Jaya Sumpena. Nggih Bibi. Jer menika sampun dados kewajibanipun ingkang putra. Nyatanipun menika dados tilaranipun para pepundhen, pepundhen ingkang sampun nyuwarga. Duh nyono cerak nyono sami mestani putra wayah menika mboten saged anjagi dhateng menapa ing sampun dipun parengaken dhateng tiyang sepuh menawi sak mangke ing para putra mboten saged anjagi dhateng katentreman tuwin juwananing praja ing Ngastina. Kanjeng Bibi menika sampun dados kewajibanipun ingkang putra pun Danurwendo miwah kadang-kadang kula sedayanipun. Nggih Ibu menapa ing sampun paduka dawuhaken sayektos menika merentul saking manahipun para kadang-kadang sedaya anggenipun ngrumaosi
bilih negari Ngastina menika dados tilaranipun Prabu Punden Pandhawa. Mila sampun dados kewajibanipun putra wayah Hanjagi dhateng yuwananing negari Ngastina menika, Kanjeng Bibi. Iya, Jaya Sumena. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan apa dene Jaya Sanga lan Danurwenda. Ya mung sak gedhagan iki mesti wae tuwuh tandha pitakon jroning atimu apa ta sababe dene pun ibu nglumpukake sanggyaning mak putra wayah negara Ngastina. Kawruhana yongger sak sedaning para Pandhawa Ngastina ora ana ingkang jumeneng keprabon. Mongko sewijining negara kudu ana Nalindra ingkang minangka sesembahaning para kawula lan kudu ana Nalindra ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis bajining kahanan negara kuwi ning pundhak ing ratu. Inggih. Yen to nganti kedlarung-dlarung Ngastina kene ora ana Nalindra ingkang bisa ngesuwi marang para kawulane. Tan wurung kawula ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Ya mergo ora ana Nalindra ingkang maranata marang tata kaprajan negara Ngastina. Mula sumurupa nggerat majaku kabeh. Dina samengko pun ibu bakal nglairake pangandikaning ya kowe yangmu Nalindra ing Durawati sadurunge kundur marang kasedan jati. Tau tate paring dawuh kelawan ibumu Tari. Wondene sadurunge pun ibu nglairake apa kaganti ngendikaning yangmu ing Durawati. Mula padha satata luwih dhisik kula aja nganti duna dungkap gunu bakal nampa pangandikaning ibumu ing Ngastina iki nggir. Hanjrah ingkang puswita rum. Asiring samirana mri. Sekar kadung ngas gandanyo ing maweh laras renaning driya jaku kabeh moro gage midhanget napa kang dadi dawuhing pun ibu duk nalika aku nampa dawuh pangandikaning eyangmu ing Durawati sadurunge surut ana ing kasedan jati. Nalika pun ibu pinasran negara Ngastina tumuli aku nyuwun dawuh timbalaning eyangmu banjur sapa besok turasing Pandhawa ingkang pantes minangka dadi Nalindra ana ing praja Ngastina. Cetha pangandikaning Eyang Durawati duk nalika semana wis nampa dawuhing dewa yen to ingkang kuwat lungguh dampar keprabon ing Ngastina ya kuwi ora ana li kejaba mung turas wirata sartaning turun ngamarta. Mongko yongger turun wirata kuwipun ibu winengku dening ya kuwi wong atu amuraden Abimanyu ingkang wis nyuwarga. Mongko
nalika semana perang gedhe Bratayuda apa nibu mbobot ya kuwi kadang ngupari kesit mula ora neh yen to bareng ndak petung ndak nalar sarta tak gelar tuwin tak gulung tumibaning negara Ngastina iki mung marang pari kesit ewa semono ewa kaya apa nibu nggone bakal paring pangandikan jernyatane turas Pandhawa kuwi pirang-pirang kaya to Jayasena Jaya Sumpena sartaning Dwara kuwi uga turas Pandhawa. Mula tak jaluk kanthi banget. Pun ibu mung ngaturake apa kang dadi wekase Kanjeng Eyang Muya kuwi ing Durawati. Upama ta ana ganjelaning rasa ingkang mbok aturake marang pun ibu mara gage matur. Yen ta ana ora sarujuk ing para wayah Pandhawa, para anak-anakku kabeh mongko nganggo dasar ingkang bener mara matura marang pun ibu mengko bakal nembuk kanthi becik nggir Jayasena Jaya Sumpena lan Danurwenda yun mapunten nun amin pasang kaliman tabik tinebena iki lodone dumawaing tawang tuwang nun sewu bibi jernyatanipun panguwaos negari Ngastina menika wonten asta paduka Kanjeng Bibi mongko nyatanipun nalika semanten Kanjeng Bibi sampun pinasrahan purba wasisa tumraping negari Ngastina kados menapa lo ing jagat menawi kula wantun amrangga dhateng penggalipun paduka Kanjeng Bibi saha kula wantun anyelaki dhateng dawuh paduka Kanjeng Bibi mila gandeng sampun wonten dawuhipun Kanjeng Eyang Indrawati Kanjeng Eyang Sawarga Prabu Kresna ingkang putra pun Danurwenda namung jumurung dederek kersa paduka Kanjeng Bibi. Ih, semanten ugi kula Gusti Ayu. Gandeng sampun wonten dawuhipun Kanjeng Wa Sawarga Prabu Kresna. Ing abdipun Jayasena namung dederek kersa paduka. Jayasena kepiye? Wah. Ora duwe rasa ceceking atiku kepengin ngempek kamukten negara Ngastina. Agung rumangsani kahananku. Aku dadi anake Sawarga Bapak Antasena. Aku ora iso basa, ora iso ndodhok. Aku ora duwe tata krama. Mula babagan negara tak pasrahke karo Babu Utari Mangsa Barang nggone paring dawuh yen pancen kuwi welinge eyang-eyangku Pandhawa wajib kudu dilakoni. Mergo yen nganti nerak pacak nerajang perbatang pewalere eyang-eyangku Pandhawa Jayasena ora tanggung. Yen ana apa-apa kang tumanduk marang Praja Ngastina. Semanten ugi kula Ibu. Ingkang putra pun Jaya Sumena kula mboten badhe wantun nyulayani pangandika paduka Kanjeng Ibu. Mangsa borong sumangga keparang paduka. Namung semanten monggo kula aturi dangu dhateng ingkang putra pun Yayi Parikesit. Menapa inggih Yayi Parikesit sagah tuwin sembodo, tuwin purun lenggah dampar keprabon ing Ngastina Kanjeng Ibu. Pari kesit kulonten pari ngadamu Kanjeng Ibu mesti wae ora susah dadak tak baleni apa kang dadi pangandikaning pun ibu mara gage matur nggir ana welinging wong tuamu eyang-eyangmu ingkang kaya mengkene mau tumrap pari kesit kepiye munggo rasamu apa kira-kira kowe sago dadi nalindra apa ana atur ingkang bakal mbok unjukake marang pun ibu pari kesit Siang Pantoro Ratri Kamung Cipto Pukulun Ong Tanono Lian Kaheksi Milo Katur Kang Cun Domane Om Prasasat Rageng Ulun
Sumamba ing nunamit pasang kaliman tapi tinebino kula duni dumawaing tawang towang Kanjeng Ibu. Mboten ateges kula wantun nyulayani dhateng dawuh paduka Kanjeng Ibu Tari. Namung semanten ingkang paduka dawuhaken sak mangke dereng saged kula pitang. Jernyatanipun manah kula nembe kabebidung dhateng raos pangraos ingkang sak mangke badhe kula lairaken dhateng paduka Kanjeng Ibu. Ana apa nggir teko aturmu kaya mangkono, Ibu? Ing atasipun kula menika putra paduka. Kula menika jejering satriyaning praja Ngastina dinten sak mangke mboten kanyono-nyono. Raos pangraos kula dipun bebidung dhateng pasumpenan ingkang kababar pinten dinten ingkang sampun kepengker. Umumipun madyaning pasumpenan ingkang putra Yumpena bilih kula kagaduhan pusaka. Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Wondene pusaka kala wau dapuripun kala misani. Ibu, nalika semanten wonten ing madyaning pasumpenan, pusaka menika kaaturaken wujudipun panakawan sekawan cacahipun ingkang namipun Semar Gareng Pitruk Sumawana Bagong. Sasampunipun nglampahi pasumpenan menika kala wau, tumunten manah kula mboten jenak. Manah kula mboten sekeca anggenipun mapan wonten negari Ngastina. Saben dinten tansah gumana musik wonten paningal kula. Wewujutan pusaka ingkang nami kala misani menika kala wau, Ibu. Menggah keparenga hamba Barana. Lajeng menapa ta werdinipun lan kedah menapa ingkang kula tindakaken? Bari kesit kula wonten maring dawuh. Ya mung pun Ibu durung paring dawuh jumbo kelawan wekasing Eyang Mindorowati. Sapa wae ingkang bakal dadi nalendra ing negara Ngastina? Ya kuwi kudu duwe syarat kagaduhan wujuding pusaka kala misani. Wondene kala misani kuwi kowe tak kandhani yongger kuwi pusakane Eyangmu. Ora giling Pandhawa ya kuwi Eyangmu Raden Sadewa. Nanging tekan seprene mbuh menyang endi dununging kala misani. Dene sira kulup Nyumpena lamun kala misani diparingake marang kowe marang para panakawan. Ya mung ngerti ya parikesit. Wiwit para Pandhawa muksa manjing ana ing kasuwargan, Ngastina uga kelangan pamomong ingkang aran Semar Gareng Pitruk lan Bagong. Kulup yen to sira atmajaku parikesit bisa ketemu kalawan ingkang winastan kala misani luweh-luweh bisa srawung kalawan panakawan papat ingkang jeneng Semar Gareng Pitruk Bagong ing kono yekti sira pancen wis pinesti minangka dadi makutaning bangsa ing Ngastina. Mula kula perkara iki bener becik lamun ciraturake marang pun Ibu ora ana dawuh ingkang bakal ndak kandhake marang sira kula. Lunga saka negara Ngastina golek ana pusaka kala misani sartane srawung ana panakawan papat ingkang biyen minangka pamomong ing Eyangmu para Pandhawa nggir parikesit. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurdha kura rek kagiri-kiri ronanggana magawe gelar om om riwosnya nampi dawuh saking Ibu dian parikesit madhep mantep ing cipta arsa nilar negari Ngastina ngupaya keris kala misani
nalika semanten nembe badhe jemangkah Sang Paripurna dumadak geger madaning pasewakan negari Ngastina. Apa to kang dadi daronane? Ora ana macan saka rangke gajah medhot saka wandilan. Kejawi namung sowanipun utusan saking negaring Pringgondani abdining Sang Prabu Wesiaji. Wonten Alindra gagah pideksa ingkang mantun drajak-drajak minggah tatulah ya karya cingak kang samya mulat. Mangun baing para kawula kanca pihak biya ana daya minggir wene dalan wene dalan wene dalan. Kangkeng
Pawito den ceng den cengan. Jaya Sanga. Wonten timbalan Gusti Ayu. Ora kanthi kanyono-nyono durung bayi anakku parikesit. Ngendikani apa kang dadi dawuhku? Iki ana babak anglayoni jujur lan usul ana sawijining nalindra. Nitik saka glagat lan pasemone iki saka tlatah sabrang. Priye kasigian? Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan? Wah, kaget timbalono Utari buku. Yen pancen niate becik. Nglenggu ana bawa Laksana minangka dadi makutaning bangsa Ngastina. Nah yen pancen bakal bebutek banyu bening kahanan negara Ngastina. Aja melu-melu. Jayasena anakmu sing saguh ngundurake ratu iki. Iya ya Jayasena. Prayoga non dhisik ya nggir. Ya kaya wis ora kurang prayoga. Kisana sampun kinten kula tumambuh sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Kisana mugia kepareng Mbah Barana tuwin paring pangandikan. Kula sampun dangu dhateng jengandika Kisana menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Arcoko blah. Iblis anat podo cek-cekan. Harjo manik sejati ning alam jagat kang tinudin. Nuwun sewu. Dangu kula mboten munjatur ngerso paduka. Kula nuwun sewu. Nalindranipun nembe tindak dateng pundi kok ingkang lenggah namung Prameswari? Kisana kula menika Dewi Utari. Kula sanes Nalindra tuwin sanes Prameswari. Nanging kula ingkang pinasrah negari Ngastina dening sawarga para Pandhawa lan mugi andadosna ing kawuningan. Dinten sak mangke nembe pirembagan badhe wontenipun jumenengan negari Ngastina. Wo! Menawi ngaten negari Ngastina menika tasih komplang. Inggih tasih komplang. Baladal. Mugi paduka ngawuningani dhateng jasad kula. Kula wingking menika kula wingking saking negari Selomirah. Selomirah. Nggih, mirah sanget. Nggih. Engkang sudi mestani dhateng kula, kula Prabu Menak Kedali Seta. Prabu Menak Kedali Seta. Kasinggihan mekaten. Lan mugi dados ing kawuningan sowan kula wonten negari Ngastina meniki kula badhe nyuwun mriksa menapa leres panjenengan ingkang nami Dewi Utari? Mboten wonten kalih. Kula ingkang namipun Dewi Utari. Alah dalem menawi ngaten leres. Leres saking kula kepengin pinanggih kalian Dewi Utari wiwit saking negari Selomirah kula dumugi mriki pengajap saged aben ajeng kalian Dewi Utari ingkang kacariyos. Panjenengan rumiyin menika garwanipun Raden Abimanyu Suwargi. Inggih kasinggihan mekaten. Wala. Lha nuwun sewu. Eman-eman. Eman-eman kados pundi? Lho eman-eman. Raden Abimanyu menika mboten napa mboten eman-eman. Ing atasipun gadahi garwa ayunipun kados mekaten mok mati nom. Menika ra eman-eman. Panjenengan dados randha mongko duwe anak menika tegesipun anggenipun gesang wonten ing Madyapada menika nadyan wis diati-ati limlaku wis dijinjet-jinjet sing jeneng randha menika mesti dirasani tangga teparu. Inggih Jayasena. Nggih ratu iki kok rembuke ora penak. Tak deploke ndase nang kene wae. Ya mung mengko dhisik ya nggih raja kesusu. Prabu Menak Kedali Seta sedanipun Raden Abimanyu menika mboten kok krana menapa-menapa nanging seda wonten ing prang ageng Bratayuda
minangka kusumaning bangsa belani dateng pun Pandhawa. Seda cara menapa kemawon nek cara kula ndek bojo kaya ngenteni iki maneman. Harpo mati wonten ing pabaratan, mati pripun carane? Ning tumrap kula piye carane supaya aja tekaning pati. Nek cara kula dadi Raden Abimanyu riyen dikon maju nang peperangan kula moh. Moh. Lah piye? Maju nang peperangan kok ninggal bojo ayune kaya ngene. Wah, lah jagani tangga teparu. Mboten badhe kula ikhlas menawi kula dados Raden Abimanyu. Namung nyatanipun kudrat ingkang sampun kados mekaten. Iki mboten kados menapa. Warton sedaya menika saged jagi, sedaya menika badhe lumampah kanthi sae. Inggih Kisanak. Lurun sewu, ingkang wonten wingking menika menapa ingkang putra Raden Parikesit menika? Inggih kasinggihan mekaten menika anak kula pun Parikesit. Wah, bagus e ora jamak. Ingkang wonten